Amin. Ngomong ra apa. Emang pindang. Masa? Pindah kalau kosen tok. Podo-podo sakaliki yo. Aku tuh iso ning donga yo. Kapan iki mari ngapura. Kayane kuwi sehat kabeh. Paling rezekine sing halal berkah. Amin. Pausan karo belum rapi ya. Kulo Pak Pojan sak keluarga beli kabeh karo wadon karo anake kabeh kok. Beli kabeh. Ngedonan. Pinter persambura. Oh. Mau wis nang yo ngene kabeh. Kok nono no ya, napa? Iya. Oh, aku untuk ngomong paling selamat panjang umur. Amin. Paling rezeki sing halal berkah sing lancar kanggo ibadah. Amin. Iya. Iki mangan tok iki iki. Tak dungakno wis. Kan paling dicicah pinter. Ya, paling ngajine pinter lancar. Paling suara sehat. Mbak. Apa Mbak? Cepet. Dereng. Cepat sehat. Cepat warasan sehat. Amin. Paling rezeki. Amin. Oh, Kang Osman karo Mamut sebenarnya berarti kok. Entos tok. Aska. Ya. Nah itu. Nah itu. Balik iki ya aku yang ngomong kabeh salahe sing sengaja sing ora sengaja ya dingapura mung sing Pengen bicara sunat. dereng purun. Urung. Wis prawan iki. Lawan sing boleh maene Dingapura salah ya. Sekolah sing rajin. Haji sing rajin mah jadi anak sing salehah. Amin. Amin. Mau nganu apa sih kaya kejeblung apa kan mau kae. Terus dikomen. Oh. Sudah kapan iki ati yo? Tak dungake besok men
jadi bocah sing sukses ya. Amin, amin, amin. Rajin, sekolah sing rajin dan sukses. Amin. Jadi anak sing soleh. Sampean perkara sampai sengaja sing ora sengaja ya ora zaman mumpung dino. Iya, ampun, Pak. Ampun. Salaman dulu. Amin. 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 Abot. Usang-usungnya abot. Tasnya. Cek. Aline tok sing ora beli. Mamut beli ya. Mau sebenarnya Pak. Oh, berarti nang Lek Mail. Dewek. Embuh. Embuh. Semoto ora dadi. Semono ora dadi. Wae kae. Aku yang ngapura yo karo mono akeh. Salah apa kowe karo aku Lunga wong iki. Ten pundi? Sering kae itu apa kalau Mbak Susi ning kidul berarti. Ini siapa? Kok cantik amat kayak India. India milih-tihi. Milih-tihi. Ngene iki lemah. Heeh, foto-foto. Dah. Ada. Kok download duit tok iki. akan momen sukses. Rezekine gampang gampang. Amin, amin. Cara kaiti karo wong tuwa. Yo ora. Hah? Kon mangan Priye iki? Iki ndonganane priye iki? Iki ndonganane priye? Pindhongane ndang rampungo. Amin. Sukses. Adek Salim. Salim. Aturake Sugeng Riyadi. Sah. Iki arep Iya. Askara tau kena kayak iki ora gelem. Aduh. Ayo kali mangan. Arep ora. Iki rasa. Iki. Ana sine. Ora apa-apa lah kula sagete niku maringi sekedhik tok. Nggih, unboxing guys. Ada emping. Ada astar.
kacang, ciput. Wih, mantep guys. Apalagi kacang. Ini kacang guys, tapi bukan kacang MBK ya. Ini kacang bawang. Bawang. Ada apa lagi guys? Yang aku pilih yang mana ya? Ini guys. Coklat. Roti mite. Empuk. Paling enak guys. Ceker apa ini? Ceker ayam, entol apa? Monggo. Mau urung diunekno. Yo, itu ya tergantung pikiran kok bilang ini. Kalau makannya biasa kalau sekolah yang segede, makanya mungkin pikiran kamu tinggi. Sami mau. Mana kamu segede kok bicara segede apa betul-betul. Mana kakek karo bendaan kurang. Ngeros-ngeros. Dari setengah dari setengah orang dari manusia ini. Dari setengah dari setengah orang dari jatah. Setengah dari setengah orang. Apa kau bilang? Apa maksudnya? Amin. Ih, gampang. Guys, karo Mak. Hah? Begituan. Kono pembuangan gawane Pak Jiro. Wis itu kan gak cukup ditekan kan iki. Perintah Pak. Yo perintah bawa kalau mobil ini nanti cukup ditekan kan ini. Bang. Gawane Pak Jiro kok anak kecil. Tapi ngene lomba apa mapsi udah cuma kalau pidato kalah. Anggapku menang siji.